Pitung on lu kok. Orang. Pitung on. Hai guys, kita mau beli sayur ini di Pendi Sayur Melica. Dari balkon sayur tapi sayurnya gak ono. Arsan, Chan, apa Chan? Aja, gak ngomong rek. Dengaran sih, gak ngomong. Iya. Betul on lu, kok. Kilo betul on. Piro setengah kilo. Piro sih saja. Ojo. Piro setengah kilo. Nih ini kamu. Iya enggak. Piro sih. Apa? Iki sayure kare apa tahu? Kayae metu mek tiku terus. Yo ampun pendire. Ojo anane, Pak. Barebi. Wayahe, wayahe. Wayahe apa? Kelon. Bus. Bedo-bedo kok kelon. Yo penak ta. Iki lho Bu Edi ambek Jimmy. Turu rek. Nek iki kok dokaro nang mau beli sawi saja. Iya ta. Sawi ini piro niki? Loro 3000. Kasih ya. Lah iki sing kresek cilik. 2000. Dia nama Sarah. Oh, nama dia. Ini sama entar aku. Kira pendi. Loh, 5000 ben 6000 11. Loh, utuh ya aku. Di. Piran. 30. Ayo gimana? Bio cakai pan. Ayo di 5. Oh, cakak. Usus sampai anu. Usus sampai aduh Mbak Debi. Lah, sampai. Usus sampai. Tembok. Ini suasana belanja di pedesaan. Rambang guys. Rambang ini kira sak kilo. Nah, kita timbang cari ya. Iya, oh setengah kilo. Tuku mau cari kiai. Kurang dibedatin. Lah kok iki orang dibedati, Pan? Iya, butuh, Pak. Antri mah gare, Pak, repot. Wah, karena dagangan belas. Yo gak perlu bolo nek. Dadi rebutan lho. Yo jangan ta, senene wong nang kono. Wong sapa? Oh. Tuku nek ta urule kok 1000 lho. Ya telake iku. Lah, ya iya di bang wungkulan. Telake apa, Jan? Ajan. Sama sih 5000. Pendi. Iki nganu ah. Iwakmu jare tuku separo gale ah. Jadi sini 5 Pak Debi. Ya berarti loro setengah.
Sosok iki ya yo. Lho, yo wae air iki kowe. Iki pirang berapa iki? Heh. Sik. Berapa iki? Seluruh sopo? Aduh. Duh, apa itu? Lah, boleh. Kira-kira dulu. Nem on. Nem on sampean yo. Ya, pira nem on? Telu ping nem, Mbak. Kalau lah. Oh, iya. Tak kita ke. Kangkung ya lah, kan. Udah tak wayahe to. Cen belanja apa, Cen? Wayahe telak. Telak. Bang, saya suka kasar di mangan. Aduh. Aduh, harus sentre. Eh, harus apa nih? Wis, iki uyah sinten nih? Uyah sapa iki? Ora aku tunggu yang mana kerja kompakan. Aku mah gitu. Lumayan uang. Mata 2000. Yang bahasa ijo ta, Mas? Yo. Ben. Oh, iya, Mbak Dewi. Arsen kok ngengkel waya telek ae. Aku tambah 2000. Lho, iku mah brambangku lho, Ben. Nate mbok ringkes. Ayo boban. Kok ora sampean gak ngerti. Lele Win ngerti. Oh ngerti ae aku. Apa ngerti aku? Wayahe wis seru ae Lele Win. Masa mbek merem ngene seru ae. Lah cacan di sana cacan. Mbak 30.000. 30.000. Aku petahun. Yo wayahe kanol. Seminggu 7 hari. Aduh, woy, boleh macet-macet. Kendi. Saiki ya. Lawinya aku dolan loro macet tok. Iki sing ndak jajani. Ngamuk, montore duklek-uklek jarene. Ya opo? Ya apa Arsen, mau montore te duklek-uklek. Pak Pendi ae lo. Tenan-tenan. Lapa iku modon-modon isor? Hah? Lapa? Golek watu. Lho, kadang ngantem ini. Mocete satu. Lho. Tahu pote itu mantek ya? Lho. Orang popo. Pak Pendi diantemi watu, rek. Suasana belanja di Swalayan Pendi. Swalayan sayur.
Enggak, telepon apa? Wong aku iki nyoting sampean. Iya ta. Enggak kelopo ah. Siapa? Siapa nek kuaci napan? Kelopo. Dodolan di gua Cina ta? Dodolan apa dolen? Sayur? Yo, ada ukuran kamu dan lima dulu, tak apa? Tidak bisa maksar. Sembarang kalir. Iki aku lek gak jelas belas pendi iki. 16.000. Ya. 14, 16 sampai 2.000 iki 12.000. Dirimu karyayan ta, Ben? Sampai 14 sampai tahu 16. 16 itu lah 12. Piye, Mas? Wingi mari to padha bote rong dino. Apa? Golek bote ya. Iya ta golek sangu. Lagi bagus walayan mrijo kok iso piyae. Bener di nang berapa barang? Iyo. Nang melok karo. Lagi duit tak yo, wayahe. Ngono ah. Aduh, anakku tuh. Eh, belmu ya apa belmu ndak onek nene? Oh, wis mari Bu Edi. Wis, belum yo mari kabeh. Belanja apa Mak Wiwit? Kentang tok, Mak. Kentang tok. Kentang. Ya, demikianlah suasana belanja di Swalayan Pendi. Sampai jumpa lagi. Bye. Bye.